Bayu Putra ben gak ngantuk sendere Mas Tony Wahyu Laras dumateng para pamirsa wonten ing pundi papan taksih mirsani wonten channel pun YouTube Putra Jaya sugeng mirsani Sampun nggih matur suwun. Belum. Pinara nggih. Mengke pinara. Kledang. Lho, kok mboten? Lanjut terus. Kok mboten muni? Haringan. Ngedang lali. Ampun. Sing ngedang terpesona lali terusan. Ayo yo. Sing ngedang lali. Kledang kali teko
Sela. Nggih dalem. Jenengan tasih anu sekolah. Pun mboten. Oh, mboten. Nggih libur soalnya. Oh. Iya. Nah. Sampun lulus nggih ngapunten e. Oh, Pak De mbok jeglong. Iya, heeh. SMKI. Mboten SMK Cepu mau. Oh, Cepu. Nggih. Pol Iya. Etan. Eh, Nggih leres. Blorane Ndoplang. Nggih. Wis tau teko kono, Mbak kowe. Mungkin derek kula nggih. Mantuk purun. Heeh. tandanya terus piye iki? Mboten napa-napa. Iya. Salib dhuwure nek bintang lho. Mboten lere. SSI. Igine napa igine? Kledang, kledang.